jagat wasesaning Bathara. Tetelo wanara ingkang sekti mandra guna bisa manunggal tugalan kelawan kembang Dewarna. Yoh, bagus muga kanthi sarana iki para wanara rahayu bakya paripurna. Wis Kakang, ayo derek nopun panjenengan ingsun. Saken sawuh pukulun. Lho, sapa? Ngaturaken kawuningan sinuwun. Wedal sak menika Patih Prasto lan sak wadya balanipun sampun nampyak awur-awur. Nyuwun Kembang Dewarna. Prasto, Patih saka Ngalengka Diraja kepengin Kembang Dewarna. Jagat Dewa Bathara. Sinuwun Rama Wijaya. Kapianilo piye? Keparenga kula dados tante ing Baita Krabasa pupus Bala Raseksa. Kula badhe mapakaken Prahasta menika. Budhalo dina iki. Sendika Maestro ageng dawuh. Anjing ini kaitan, sinuwun. Iya, Anoman tak lilani. Ayo diseranti Sawatara Yayi. Inggih Kakang Mas Rama Wijaya. Tandeng
Raden Patih Anila sumbarmu kaya pisau dening katriwandan cat emut cat boten
mulat wonten tugu dinunjung kakebokaken ing mustaka pecah kapisanan rasto sampoko karo sunsunganmu. Ah, ayo tangi. Romo Wijaya Arso ngamuk ngendelake ketak bungke maja sak polore ondomu tandingono praso praso napangkal sikrik ngadepi seneng siro. Hahaha.